Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan kita semuanya selalu mendapatkan rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, jamaah pengausan kuliah subuh Masjid Jami' Nurul Muttaqin ingkang sami-sami dipun rahmati kalian Allah. Alhamdulillah kita sudah sampai pada hari ke pinten niki 23 Ramadan, berarti sisa menawi normal 30 nggih kantun 1 mingguan insyaallah. Ngoten nggih. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada bulan Ramadan ini selain puasa, baik sedekah, silaturahim, apapun itu, mudah-mudahan semuanya diterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu ingkang sami-sami dipun rahmati kalian Allah. Niki boten dangu-dangu keranten wau wonten bocoran menawi mantun subuh biasane khususipun bapak-bapak langsung lanjut tilem ngoten nggih. Nah, sami mawon kula nggih ngoten. Nah, niki bahas masalah tilem. Nggih. Cuma tilemipun Kanjeng Nabi. Nah, ngoten. Nah, injing menika kula ingin menyampaikan tentang keajaiban mimpi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wonten ditulis ten kitab Nasolihud Diniyah karanganipun Syekh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad kalian ten kitab Syahrus Sudur karanganipun Imam Suyuti. Kanjeng Nabi niki nate mimpi nggih. Sedanten nggih ngoten nggih nate mimpi. Cuma benten mimpine Kanjeng Nabi kali mimpine kula kali panjenengan niki jelas wonten perbedaan. Kanjeng Nabi niki mimpi menawi di total sekali tilem niki nggih sing ditulis niki ten kitab niku wau niku wonten totalipun 19 peristiwa, 19 kejadian. Niki menawi dijelasaken sedanten mangke sampai jam 8 dereng mantun. Nah, menghindari hal yang demikian ngoten nggih. Maka kula ringkas namung 9 mawon nggih. Terus 19 kula didiskon dadi 9. Nah, sebelum kula menjelaskan rincian 9 mimpine Kanjeng Nabi dari 19 niku wau, perlu kula kali panjenengan semerapi bahwa mimpine Kanjeng Nabi niku termasuk mimpi-mimpi yang tidak bisa disama persiskan dengan mimpine kula kali panjenengan. Keranten napa? Keranten mimpine Kanjeng Nabi niku wonten istilah niku ar-ru'yatus shadiqah. Ar-ru'yatus shadiqah niku pandangan yang benar. Banyak wahyu niku yang dimulai dari atau diawali dari mimpi. Menawi anbiya niku biasanipun ketika mimpi angsal wahyu dari situ. Kalaupun aulia niku angsal ilham dari mimpi. Ru'yatus shadiqah niki atau pandangan-pandangan kebenaran nggih niku ar-ru'ya minallah, pandangan pengetahuan saking
saking Allah. Timbul dari hati yang bening, timbul dari hati yang bersih. Terus menawi tiyang niku wau hatine bersih, hatinya bening, ketika tidur niku pasti mangke angsal mimpi-mimpi ingkang sae. Nah, niku wonten penjelasane ten kitab Kimiyaus Sa'adah, karangane Imam Al-Ghazali, dan berikut dipun tulis fa innama ghulliqa babul hawas fayuftahu lahu babul batin. Maka seandainya seseorang itu tidur, nggih niki bahas turu soalnya Ramadan niku kula kali panjenengan kula nggih mboten panjenengan kula niki kathah turune ngoten. Terus menawi tiyang niku mau tilem niku ghulliqa babul hawas, tertutup pintu-pintu panca indera. Niku tertutup sedanten. Mangkane wonten tiyang tilem dijak bahas nggih, bahas napa PSSI, bahas napa mawon, bahas menu, bahas napa mboten saged nggih. Namine panca inderanya tertutup. Nah, tetapi nggih fayuftahu lahu babul batin. Tetapi ketika mata atau panca indera niku tertutup, maka terbukalah pintu-pintu batin. Nah, menawi tiang-tiang ingkang bersih, nggih, kados Kanjeng Nabi ngoten niku, tileme hanya sebatas tilem napa niku tilem-tilem panca inderane mawon. Tetapi hatinya tetap mboten tilem, terbuka, pintu hatinya tetap terbuka. Terusipun Kanjeng Nabi, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku lah yang tertutup, yang terpejam, yang tidur, tetapi tidak dengan hatiku. Terus Kanjeng Nabi menawi tilem hanya mripate mawon, nggih peningali mawon sing tilem, tetapi hatinya tetap terbuka, pintu-pintu hatinya terbuka. Nah, wonten malih mimpi yang di luar dari ru'yatus shadiqah, namine azghatu ahlam. Azghatu ahlam niku mimpi-mimpi yang kacau, mimpi-mimpi sing boten semerap jeluntrunge. Contone kaya tiba-tiba numpak macan, mari ngono kecokot ulo, mari ngono lugur nang jurang. Lah ngoten-ngoten niku gak jelas niki nggih. Nah niki sing guyang-guyu pengalaman nih. Mimpi kecokot ulo dipikir gak ada oleh rondo, ngenten wis bahaya nih. Nah, terus niki mimpi-mimpi sing kacau nggih. Napa keranten ahlamu minasyaiton. Terus wonten mimpi niku sing saking setan, campuran-campuran dari setan niku wau sing nggodha mimpi-mimpi yang masukkan pesan-pesan mimpi sing mboten sae. Nggih, kadang-kadang sampai tindihin barang. Nggih. Nah, niki karena apa? Karena timbul dari banyaknya pengaruh-pengaruh. Nggih, napa pengaruhe? Saged pengaruh saking pikiran, nggih, mikir kreditan. Nggih, ngoten niku pengaruh ten mimpi ternyata. Nggih. Kemudian pengaruh saking perut, nggih, kathah mangan kolek, nggih. Terus kegawa nang mimpi, nggih. Terus perut niki salah satu pengaruh-pengaruh yang membuat mimpi-mimpi niku wau mboten jelas, nggih. Padahal menawi kula kali panjenengan niki betul-betul saged berseni ati saestu ketika mimpi niku mboten dalam keadaan terganggu oleh setan, tapi betul-betul ar-ru'ya minallah, angsal pandangan saking Allah. Nah, pun napa niku nggih 19 peristiwa ketika Kanjeng Nabi sare nggih. Iki kula ringkas nggih dados namung 9. Ingkang pertama, beliau Kanjeng Nabi dawuh nggih, aku melihat seorang dari umatku didatangi malaikat maut mengambil nyawanya, namun
Terus wonten malaikat maut, malaikat Israil nggih. Niki mimpine Kanjeng Nabi niki saestu. Nggih. Mendatangi seseorang kajenge nyabut nyawane namun terhalang oleh ketaatan kepada kedua orang tuanya. Niki ingkang pertama. Terus Kanjeng Nabi nate mimpi ningali tiyang niki kajenge dicabut nyawane. Ketika mau dicabut ternyata terhalang. Wonten semacam penghalang. Penghalang ini ku nopo? Karena orang tersebut taat terhadap kedua orang tuanya. Terus bukti taat kita kepada orang tua kita bukan hanya semasa beliau ini masih hidup, tapi ketika beliau sudah meninggal pun kita bisa menunjukkan ketaatan kita dengan cara mendoakan beliau menawi umume ten daerah mriki wonten istilah nyekar nggih, ziarah. Kala wingi saderenge Ramadan sareng-sareng ziarah. Nah niku adalah bukti ketaatan terhadap orang tua. Nah, niku saged ternyata untuk napa? Ndawakno umur. Ngoten lho. Sik dikei umur dawa. Karena napa? Karena bukti bahwasanya ketaatan kita terhadap orang tua niku saged maringi pitulung damel kula kali panjenengan. Niki yang pertama. Yang kedua, Kanjeng Nabi di dalam mimpinya beliau mengatakan, aku melihat seorang dari umatku disiapkan untuknya menerima siksa kubur. Terus wonten salah setunggal tiyang dari umat Kanjeng Nabi. Nggih, umat Kanjeng Nabi nggih termasuk tiyang kacuk niki nggih. Ngoten. Lah, tapi mugi-mugi mboten tiyang kacuk ngoten lho, sing angsal siksa kubur niki. Cuma kalau seandainya wonten ternyata tiyang niku wau sing kajenge disiksa kubur niku terhalangi malih. Oleh apa? Oleh wudunya. Dados wudu sing sae sesuai dengan rukun syarat niku saged menghalang-halangi siksanipun kubur. Menawi kula kali panjenengan niki sering didhawuhi kalian Buya Fauzi nggih terkait bagaimana syarat rukune wudu. Terus ampun sampai kula kali panjenengan niki wudu nggih mboten tertib, mboten semerap tata carane. Padahal salah setunggale manfaate wudu adalah napa? Menghalang-halangi siksa kubur. Niki nomor kali. Niki mimpine Kanjeng Nabi nomor kali. Lajeng nomor 3. Niki adalah pesan-pesan yang memang oleh Allah dimasukkan ke dalam mimpi Kanjeng Nabi, yang kemudian oleh Kanjeng Nabi disampaikan kepada umat-umat beliau. Nomor 3, nggih niku Kanjeng Nabi ngendika, aku melihat seseorang dari umatku sedang dikerumuni, dikelilingi oleh setan. Terus wonten tiyang niki diubengi oleh setan. Namun ketika mau terjerumus orang tersebut, ia diselamatkan oleh zikirnya. Makanya zikir niki salah satu silah, salah satu perisai senjatane tiyang mukmin. Doa donga niku nggih termasuk salah satu hal yang perlu atau termasuk dari bagian zikir. Doa silahul mukmin, perisai orang-orang yang mukmin. Niki. Nomor sekawan Kanjeng Nabi ngendika, aku melihat seorang dari umatku di saat ten akhirat niku diseret oleh malaikat azab. Terus waktu ten akhirat Kanjeng Nabi angsal peninggal niku wonten tiyang diseret kali malaikat azab. Ketika diseret maka
segeralah datang, cepet-cepet teko. Nopo sing teko? Salat orang tersebut. Dados salat niku menjelma menjadi pelindung bagi orang-orang yang ternyata nanti di akhirat niku diseret kali malaikat azab. Dados salat niku bukan hanya datang tapi juga melepaskan. Okay. Melepaskan apa? Melepaskan azab-azab dari Allah. Niki, maka kita harus membagus-baguskan sholat kita. Okay. Karena kita mboten semerap. Sholat mana yang nanti akan menyelamatkan kita? Waktu sholat yang kapan nang niku wau napa mampu menyelamatkan kita. Nah, maka kita jangan sampai meninggalkan sholat. Kita mboten semerap. Sholat yang mana, waktu mana, nopo saged mawon niki wau, nopo saged mawon sing mangke, nopo benjing, nopo kan mboten semerap kula kali panjenengan. Tapi jangan sampai kula kali panjenengan iki apa meninggalkan sholat, karena sholat niku saged menyafaati, nggih. Saged nyafaati apa niku apabila kemudian kita niki pas kok wonten amalia yang mengharuskan kita niku diadab dulu, disiksa dhisik, niku salat saged nyafaati. Oke, terus wonten apa niku dalile sholatu tanha 'anil fasya'i wal munkar. Salat niku mencegah ya perbuatan keji dan mungkar. Perbuatan keji niku saged mawon kita niki sebagai pelaku nopo sebagai korban. Okay. Terus korban perbuatan keji karena sholat kita terselamatkan, ataupun kita mboten sampai melakukan perbuatan keji karena melakukan sholat. Ingkang nomor gangsal. Okay. Nomor gangsal Kanjeng Nabi ngendikan, aku melihat seorang dari umatku sedang ditimpa kehausan yang sangat-sangat berat. Setiap kali ia mendatangi tempat-tempat minum, telaga-telaga, atau sungai-sungai, niku ia selalu dihalangi untuk meminumnya. Terus wonten tiyang niki kehausan sekali, ibaratnya kaya empun maghrib tapi gak nemu banyu putih. Ini kan rada bingung. Soalnya ngempet mulai subuh, nomane subuh pun ngaji maneh tambah ya. Tambah ngelak karu-karuan nih. Nah niku besok wonten niku, nggih. Wonten pandangan-pandangan wonten Kanjeng Nabi, nggih. Sehingga ketika dia begitu haus kados wonten niku, maka datanglah puasanya. Dados teko poso niku saged menjelma berubah, saged nyafaati tiyang ingkang napa niku menderita kehausan yang sangat luar biasa. Nggih. Poso niku wau teko beto minuman, nggih, beto Pocari Sweat, beto napa nggih kolek, beto es campur nggih. Sakarep silakan diminum sepuas-puasnya. Wonten tirose poso niku wau. Makane sedanten niku sebenarnya sedanten niku makhluk nggih, kados salat. Nggih, kados poso niku makhluk. Makhluk niku tirose salah setunggal kiai kula nyanjangaken masiwallah, sesuatu selain Allah niku nggih makhluk ciptaannya Allah. Maka apapun yang kita lakukan itu sebenarnya wonten nyowone sedanten, wonten. Nah, kemudian nomor 6. Nomor 6. Nomor 6 Kanjeng Nabi ngendikan, aku melihat seseorang dari umatku dibingungkan oleh suasana gelap gulita, bingung. Nggih, karena apa? Karena keadaannya peteng dedet. Maka
menjelmalah haji dan umrohnya. Terus tiang haji kalian umroh niku ketika tiang tersebut dalam keadaan gelap gulita, haji kali umroh niku wau memasukkannya ke tempat ke suasana yang terang benderang. Nah, niki mangkane menawi panjenengan gadah nggih kelebihan napa niku sangu nggih. Niku pun sampai mboten diselak-selakno oleh daftar haji maupun umroh. Lajeng nomor 7. Nomor 7 terus Kanjeng Nabi dan mimpine, aku melihat seseorang dari umatku menepis bara api atau ngelesi okay. menepis bara api okay. Dan percikannya dari mukanya. Terus wonten geni niki menapa niku meletik wonten niku ten wajahe okay. Nah, kemudian ketika dia kesulitan menepis niku, maka datanglah sodakohnya. Dados sodakoh niku saged menjelma menjadi sesuatu yang mampu menutupinya dari bahaya bara api tersebut. Makanya sodakoh niku kan as-sodaqatu li taf'il bala. Sodakoh niku menolak bala. Niki. Dados menjelma sodakohe wau. Nggih. Dados apa niku pelindung dari mara bahaya. Ingkang nomor 8, Kanjeng Nabi ngendikan, aku melihat seseorang dari umatku okay. Niku hampir di pintu surga, tiba-tiba pintu surga niku wau tertutup. Terus Kanjeng Nabi ningali ana wong katen mlebu surga okay. Tapi lawangnya ketutup, terkunci. Dalam keadaan begitu tiang ngonten niku wau maka dugilah datanglah persaksian dia terhadap lafaz la ilaha illallah, lalu terbuka pintu-pintu surga niku wau nggih. Karena lafaz la ilaha illallah, zikir la ilaha illallah niku miftahul jannah nggih, miftahul jannah. Terus kunci di surga nggih la ilaha illallah nggih. La ilaha illallah niku afdhalul dzikri. Afdhalul dzikri sebaik-baiknya de zikir ngene niku la ilaha illallah. Niki ingkang nomor 8. Ingkang terakhir nggih, niki nomor 19. Termasuk nomor yang terakhir nomor 9 niki nomor 19 di dalam mimpine Kanjeng Nabi niku wau. Kan totale wonten 19. Nah, sing songo sing kula sampaiaken niki nomor 19, nomor terakhir saking 19 nomere napa niku mimpine Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ningali lalek wau ningali aku melihat seorang wonten mawon nggih. Bahasane niki mufrad, tiyang setunggal. Tapi ketika nomor 19 niki Kanjeng Nabi dawuh, aku melihat banyak orang. Lalek wau kan aku melihat seorang wonten. Ketika nomor 19 niki yang terakhir, niku Kanjeng Nabi dawuh, aku melihat banyak orang niku digunting lidahnya. Nggih. Lesane niku ilate niku digunting. Nggih. Digunting lidahnya. Kemudian Kanjeng Nabi tanglet malaikat Jibril. Siapa mereka itu wahai malaikat Jibril? Sopo? Sinten? Kemudian malaikat Jibril jawab, nggih niku tiang orang-orang yang gemar membawa mulutnya ke sana kemari. Dados senengane napa niku nggo si ngrasani tanggane. Ngoten niku lambe-lambe lanang niku ya. Lambe-lambe lanang kan biasanya dia ngerasani kan niku dioncel lambe lanang niku ngoten lho biasane ya. Lambe lanang wis kakek ngrasani wong tok ngoten biasane. Nah, niku nggih. Lah ketika tiyang niku ten pundi-pundi lah lambene niki kathah nggih sing disampaikno tapi mboten bener. Nah, niku besok pandangane Kanjeng Nabi ten mimpi niku digunting lidah. Kemudian
Nggih, setelah itu Kanjeng Nabi ningali malih banyak orang kan digunting niki digantung. Nggih. Selain digunting ningali tiang digunting niki Kanjeng Nabi ningali tiang sing digantung lidahnya. Tanglet malih Kanjeng Nabi, sapa iku malaikat Jibril? Wong-wong sing kaya ngono iku. Malaikat Jibril dawuh, yaitu orang-orang yang menuduh kepada kaum mukmin dan mukminat dengan tuduhan yang tidak ada buktinya. Dados senengane fitnah. Niku besok bakale digantung napa niku lidah. Maka poso niki siam niki ngelatih kula kali panjenengan, nggih. Ngelatih kula kali panjenengan untuk betul-betul menjaga hal-hal yang demikian itu, nggih. Dan kita harus meyakini bahwa kebaikan-kebaikan yang kita anggap remeh selama ini ternyata saged maringi syafaat damel kula kali panjenengan besok, nggih. Baik niku wau sedekah, wudu, taat, nggih. Ajeng napa malih wau napa puasa nggih, haji dan lain-lain niku wau nggih. Niki saged maringi syafaat dumateng kula kalih panjenengan. Niku yang kadang-kadang kita anggap remeh. Nggih, dan kita harus melatih diri kita mumpun sampai ketika Ramadan niki nggih, setiap Ramadan niku napa niku lesane los nggih. Dangdut los dol mboten menawa tapi lek poso niki lisane kedadi dijaga nggih. Nah, kemudian di akhir dari napa niku mimpi niku ten kitabe dipun tulis walladzina amanu wa amilus solihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsanal ladzina kanu ya'malun. Dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh benar-benar akan kami hapuskan dari mereka dosa-dosa mereka. Tiang-tiang ingkang betul-betul ngelakoni barang-barang sing biasa-biasa, amal-amal yang soleh, nggih. Niku amal niku saged dados wasilah kula kalih panjenengan selamat saking siksa, nggih. Amal napa mawon. Syafaat niku kuatah maceme, nggih, kuatah macem. Salah setunggalipun nggih napa niku amal-amal yang kita kerjakan. Dan benar-benar kami akan beri mereka balasan yang lebih baik dari apa yang mereka kerjakan. Lebih baik niku menawi tentang tafsir Al-Jailani ditegasaken tafdilan wa ihsanan, yaitu lebih baik dari yang seharusnya, bahkan berlipat-lipat sebagai anugerah bagi mereka yang melaksanakan amal-amal soleh. Niku mawon nggih kula kinten cekap semanten mugi-mugi napa ingkang kula kalih panjenengan niataken niki dipun catat kalian Allah dados amal ingkang sae. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kekuatan iman dan Islam, nggih, ilmu dan rezeki yang napa niku luas, nggih, ilmu dan rezeki yang melimpah halal dan barokah yang mudah-mudahan semuanya ini untuk ibadah dan pada akhirnya kula kalih panjenengan saged mlebet niku saged sedo dalam keadaan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك لرؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربيانا صغارا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل السنة والجماعة وأهل القرآن وأهل الطاعة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والجهل والضغير وأهل المعصية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفنا سنا وتوفنا أبرار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.